Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa naf'ana bihi wa bihi ulumi fid dharain amin. Faslun fi ahkamil kitabati. Utawi iki ku fasal fi ahkamil kitabati kang tetep ing dalem nerangake pira-pira hukume akad kitabah. Bikasril kafi kelawan den kasroh kafe fil asyhari ing dalem qaul kang luwih masyhur. Wakila lan den dawuhake apa bi fathia kelawan fathai kaf kal ataqoti kaya lafat ataqo. Waya utai kitabah lughatan ing dalem bahasane makhudatun iku lafat kang den alap minal katbi saking lafat katbi. Wa utai katbi bi makna dhomi iku tetep kelawan maknane ngumpulake wal jam'i tegese ngumpulake. Li anna fiya karana sak temene iku tetep ing dalem lafat kitabah. Dhamma najmin apa ngumpulake cicilan ila najmin maring cicilan kang weneh. Wa syar'an lan ing dalem syarae idkun iku merdekaake mu'allaqun kang den gantungake. Ala malin ing atase bondo munajamin kang den cicil biwaktaini kelawan rong waktu maklumaini kang den weruhi karone fa aksara mongko nuli luwih akeh. Wal kitabatu utawi akad kitabah mustahabbatun iku perkara kang den sunnahake. Idza sa'ala tatkalane nyuwun ha ing kitabah sapa al abdu budak lanang awil amatu utawa budak wadon. Wa kana lan ana sapa kulun saben-saben wong minhuma saking abad wal amat makmunan iku wong kang den percaya ai aminan tegese wong kang den percaya. Muktasiban kang kerja utawa nyambut gawe ai qawiyan tegese kuat ala kasbin ing atase kerja yufi kang nuhoni yang dapat memenuhi apa ma bima kelawan perkara iltazama kang nyanggupi sapa abet hu ing man min ada in nujumi nyatane saking bayar pira-pira cicilan. Wala tasihu rasah apa kitabah illa bimalin kejaba kelawan bondo maklumin kang den weruhi. Kakoli sayyidi kaya ucapani sayyid li abdi maring budake sayyid. Katabtu. Rupane katabtu akad kitabah sapa ingsun ka ing sira ala dinaraine ing atase rong dinar masalan kelawan umpamane. Wa yakunu lan ana apa almalu bondo. Wa yakunu lan ana apa almalu bondo al maklumu kang den weruhi muajjalan iku perkara kang den cicil ila ajalin maring cicilan maklumin kang den weruhi akuluhu kang utawi luwih sithik-sithike ajalin maklumin iku najmani rong cicilan kakoli sayyidi kaya ucapane sayyid fil misali ing dalem contoh almadkuri kang den tutur li abdi maring budake sayyid. Rupane tadfa bayar sapa sira ilayya maring ingsun bayar adinaraini ing rong dinar fi kulli najmin ing dalem saben-saben fi kulli najmin iku tetep ing dalem saben-saben cicilan dinarun utawi sak dinar. Fa idza ataita mongko tatkalane bayar sapa sira dzalika ing mengkono-mengkono matkur fa anta mongko utahi sira iku hurun merdeka. Wa ya utahi kitabah al kitabatu tegese akad kitabah as-sahihatu kang sah min jihati sayyidi saking arae sayyid lazimatun iku tetep utawa terikat. Falaisa mongko ora ana lahu iku tetep keduwe sayyid fashuha utawi wa falaisa mongko ora ana lahu iku tetep keduwe sayyid fashuha apa ngerusak kitabah mengcancel kitabah ba'da luzumia ing dalem sause tetepe kitabah ila ayya juza kejaba yen to apes tidak mampu sapa al mukatabu budak mukatab an ada in najmi saking bayar cicilan au ba'dihi utawa sebagiane najmi indal mahali ing dalem nalikane jatuh tempo kakolihi kaya ucapane abet ajastu apes tidak mampu sapa ingsun andalika saking mengkono-mengkono matkur bayar fali sayyidi mongko iku tetep keduwe sayyid hina idin ing dalem mangsane ajastu andalik fashuha utawi ngerusak mengcancel kitabah wa fi maknal ajsi
iku tetep ing dalem maknane apes imtina ul mukatabi utawi dadi kacegahe budak mukatab min ada in nujumi saking bayar pira-pira cicilan ma'al kudrati ing dalem sumertane kuwasa alaiha ing atase nujum. Wal kitabatu utawi akad kitabah min jihatil abdi saking sudut pandangi kawula al mukatabi kang akad kitabah jaizatun iku wenang. Falau mongko iku tetep keduwe mukatab ba'da akdil kitabati ing dalem sause akad kitabah. Takjizu nafsihi utawi ngapesake awak dhewene mukatab bitori ki kelawan dalan asabiki kang musdingin. Walahu iku tetep keduwe mukatabah aidon halemane. Walau iku tetep keduwe mukatab aidon halemane faskuha utawi merusak menggagalkan kitabah matasya ing dalem kapan ngersakake sapa mukatab. Wa ing kana lamun ana ma'ahu iku tetep ing dalem sumertane mukatab ma apa perkara yufi kang bisa nuhoni sapa mukatab bi kelawan manuju mal kitabati ing pira-pira cicilane akad kitabah. Wa fama awe faham apa qaulul musannifi dawe musannif rupane lafat matasya'a anna lahu ing saktemene lahu iku tetep keduwe mukatab ikhtiyarul fashi apa milih ngrusak amal kitabatu anapun utawi akad kitabah al fasidatu kang rusak fajaizatun mongko iku wenang min jihatil mukatabi saking arahe budak mukatab wa sayyidilan sayyid. Walil kitabati iku tetep keduwe budak mukatab walil mukatabi iku tetep keduwe budak mukatab at-tasarrufu utawi ngelola fima ing dalem perkara fiyati kang ana ing dalem tangane mukatab minal mali nyatane saking bondo. Bibaiin kalawan adol wa syira'in lan tuku wa ijarin lan nyewaake wa nahwi dzalika lan sepadane mengkono kabeh. La bihibatin ora kelawan hibah wa nahwi lan sepadane hibah. Fi ba'din nusakhil matni iku tetep ing dalem sebagian pira-pira salinan matan utawi lafat wa yamliku al mukatabu wa yamliku miliki sapa al mukatabu mukatab at-tasarrufa ing tasarruf fima ing dalem perkara fihi kang iku tetep ing dalem matan miyatul mali utawi mengembangkan harta mundak-mundake bondo. Wal muradu ta'i perkara kang den karepake annal mukataba ing iku saktemene mukatab yamliku iku miliki sapa mukatab bi akdil kitabati sebab akad kitabah memiliki manafi'ahu ing pira-pira kemanfaatane mukatab wa aksa bahulan pira-pira penggaweane mukatab illa anahu krana kejaba saktemene mukatab mahjurun iku wong kang den cegah dibekukan sapa alai ing atase mukatab li ajli sayyidi krana sebab sayyid fi istihlakia ing dalem ngerusake manafik bi ghairi hakin kelawan tanpa hak. Wajibu wajib ala sayyidi melarat ing atase sayyid ba'da sihati kitabati abdi ing dalem sause sae akad kitabahe budake sayyid. Wajib apa ayyadoa yen to nyeleh sapa sayyid ayyahuta tegese mengurangi sapa sayyid anu saking abet min malil kitabati nyak saking bondone akad kitabah mengurangi ma ing perkara aisyai'an tegese suwiji-wiji yasta'inu kang amrih pitulung sapa abet bi kelawan ma ala ada inujumil kitabati ing atase mbayar pira-pira cicilane kitabah wa yakumulan jumenengi maqamal hati ing panggonane ngurangi apa ayat fa'a yen to aweh lahu maring abet sapa as-sayyidu sayyid aweh juz'an ing bagian makluman kang denuri min malil kitabati saking bondone akad kitabah walakin al hatta tetapine ngurangi aula iku luwih utama minad daf'i tinimbang aweh li annal qasda krana saktemene sejo minal hati saking ngurangi al i'anatu iku nulungi alal itki ing ngatasé merdekaake wa ya utawi i'anah
muhaqqaqatun iku perkara kang den nyatakake fil hati ing dalem ngurangi. Mauhumatun iku perkara kang den cipta diduga fidafi ing dalem aweh. Wala yaktiku ora merdeka sapa al mukatabu mukatab illa bi adai jami'il mali kejaba kelawan bayar sekabehane bondo ai malil kitabati tegese bondone akad kitabah ba'dal kudrati ing dalem sause kuwasa al maudhu ikang den tentokake apa anhu al min jihati sayyidi saking arai sayyid wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah.